Mbah nuwun. Wah, nganggo lintang barang saiki jan. Iya. Piye nguri pri? Lah nyapa ta, Lek? Bengi iki pamormu kalah karo pamorku. Ora iki pancen tak sawang kok kaya beda temen ta ya. Nek dandananku wis pol-polan ngene iki nek ngantek mek nggo dalan milih wong wedok liya gebangeten. Ana sing kudu dipresake. Sapa sing mbok maksud ki? Ya Kang Mas no, harus sapa dadak Kang Mas. Jenengan sakniki lho, nyun sewu dianggep bae panjenengan dereng kenal kula, dereng tepung. Perubahan sing cukup signifikan napa dari kula? Luar sampean kula mengo niki wau elok tenan. Sampean dinapakke niku, raine dipres nganggo napa kok? Kok dipres jenenge wong diturah-turah ya nggo dandani awakno. Apa kula ngono? Nah, iki. Diturah ya nggo dandani awakno. Ketok ayu tenan saiki ya. Duwe turah-turah dienggo apa? Dandani awak. TLK. Apa? Telek. Perasaan mah bar letong kebo saiki kok telek. Jeh ndongake no karo Mas. Mas Slamet Jaya. Selamat Jaya. Mas Slamet Jaya. Istri, Mbak Istri. Mbak Estri, nggih mugi-mugi dadosa keluarga ingkang ayem tentrem. Mugi enggal pinaringan kekancingan tresno, awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Amin. Miturut dongamu piye, Lek? Ya putra ki sing bakal neruske sejarahe wong omah-omah. Paribasane ngono, nek durung diparingi ya sabar, ning baku ning sedya tetep komunikasi yang baik dengan pasangan. Dadi nek golek pasangan ki prayogane kowe golek ana kekurangane. Aja keluyane. Aja keluyane, nek kowe iso nampa kekurangane, ternyata di balik kekurangan itu mempunyai banyak kelebihan, itu adalah bonus. Le, Pak, jenengan nek nyawang Mbak Mimi niku Golek ana kekurangane. Lah mengke nek pun kekurangane lagi muncul kelebihane. Iso nampa kekurangan. Oh, Mimin rapate ayu, aku tresno kok. Nggih. Oh, Mimin kae majer, aku tresno kok. Lho, dadi oh, pamane oh Mimin kae paribasane nyandang ora trep ning mergo aku tresno. Ternyata terus muncul kelebihan-kelebihan yang ora pate ayu jebulane gemati. Ning sampean ki ya kelebihan sak apa-apane kok. Lah piye? Lah ususe ngantek gedawan lho kowe iki lho. Usus kok gedawan ki ususe sapa? Lah niku ngantek sapa? Iki polisi tidur. Polisi tidur piye? Ning ora sampean kita lagi tak iling-iling mau kok bedane nggo napa kok ya bengi ketok mencorong tenan lho. Nggih, anggenipun ngati salira ngati bosan iki back to nature, kembali ke alam, kembali ke masa lalu. Mboten masalah kebaya. Mas Suryan iki lho. Mas Suryani iki lho kok katon beda ki ngapa mbok nyoba nyerah yakin sumpah kaya kesengsem ngono lho, Le. Aja ya pri, ngono men dari ati aja mergo ojo-ojoki. Janjane apa to? Lho, lepene pun beda to. Iki lho, iki do pucet-pucet to. Mamah dong jati. Oh alah kok. Kita benten mripat sing ketok mripat iki. Matur nuwun. Sangkeme. Kemanjo hahaha. Saploke bar kok Parangkusuma kok terus maleh to, Lek kowe iki. Nek parang sesire. Oh lah, rak yo ngono diluruskan. Mugi-mugi mangke ayem tentrem bahagia mulya. Dadi saiki wis dadi pasangan sing sah, wis dadi bojo, Lek. Bojo menika dumadi saking petang huruf BOJO. Napa niku? B, berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Oh, orang tua, agama, negara harus merestui mergo pangestunipun yang sepuh menika dados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Wong tuwa ki ibarate Gusti Allah katon. Nah, agama sing ateges nek durung sah aja nganti nerak angger-angger agama. Nek saiki wis sah dadi wis milike. J, jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, yang artinya satu untuk selamanya. Senajan to ana pesinden sing ayune kaya Mimin, Mas Slamet tetep milio Garbatri. Oh, yang terakhir. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, menyakiti batin itu juga termasuk KDRT. Ya, satu tetes air mata dari seorang istri itu adalah akan 1000 dosa bagimu. Wow, medeni lho. Wong wedok ngantek netes luh mergo kelakuanmu 1000 dosa bagimu. Oh, kaya ngono kuwi lho. Sapa sing lanang sejo cengkiling karo wong wedok? Tanding ngono aku. Arep mbok kapake? Arep mbok kapake? Anu, lanang iki tak penane. Kok terus kok gesut ngono terusan. Sampeyan niku pinter tenan iki. Satu tetes air mata istri itu dosa bagi laki-laki. 1000 dosa bagi 1000 dosa. Ora wedeni kuwi. Ning nek satu tetes dari pria itu bisa
rolas ya sok metu loro, sok metu si tergantung. Tetes apa sik kowe iki rasa ditutupi. Tetes ning sing berkualitas itu seberjuta-juta ning satu sing dibutuhkan. Dadi putra kang soleh lan solehah. Lha mula nek berkualitas ku ya kanthi cara kang resmi, omah-omah, nikah, bergaul yang sehat lan sak piturute dadi putra kang soleh lan solehah. Bergaul yang sehat kuwi sing kaya ngapa kandhanono tata carane kok nek arep kumpul bojo ki piye ngono. Iki soalé Mbak Mimin ki pancen top nek nggon mejang kaya ngono. Tata carane nek lho iku penting lho. Penting. Oke, pinanganten sing ngerti tata carane berkumpul karo bojo langsung wes lho apa perlune. Lah itu rape, dadi yo anak yo anake mesti gentro. Ya kaya Pak Murung mbokmu dhisik ya bar kok sawah ngetek sikil langsung mangkat ngono ya dadine kok ngene. Ya ora ngono dadi kudu nyun sewu. Heeh. Disunahkan kuwi sesuai sunah Rasul lho. Iya. Entah kamu mau berhubungan badan dengan pasangannya mau atau hanya sekedar untuk tidur, sebelum tidur memang disunahkan untuk wudu terlebih dulu. Sesuci karena kita tidak pernah tahu bar turu kita iso-iso tangi sesuk-esuk apa bablas kita nggak tahu. Jadi kita misalnya tertidur dalam keadaan suci. Wudu syukur bagi mandi besar. Terus nomor loro meskipun kados Mbak istri menika ngagem jilbab syar'i ya mengerti to ning nek setelah di dalam kamar dengan pasangannya disunahkan memakai baju yang transparan. Wow. Baju sing transparan. Niku asline ngonten niku. Asline ngoten niku. Lho Mbak presiden ki ya ngono ora apa-apa mau kebaya golek kebaya sing klemir ngono kuwi. Rambut diore ngono ora apa-apa. Nek kowe nek nggo baju transparan kok malah medeni ya. Lah apa? Ya pokoke medeni. Lho, nyoba transparan nyon sampe ini rada dianggap saru monggo. Ki muga-muga bojoku nonton iki. Soale bojoku ki nek ning kamar malah katoke rangkep. Jaketan. Oh, dadi wah ngrekoso kan. Le bukake malah karo tengah jam ya ora. Terus transparan bukan berarti telanjang bulat. Ora nganggo. Karena kita manusia tetep masih nganggo awer-awer. Aja koyo seneng film-film ngono kae aja. Terus nek bar ngono maca Al-Fatihah ping 3000. Lah terus wik-wike kapan nek 3000? Enake esuk subuh kae kok pri. Kaya tahu-tahu. Iki dilungokke tenan kok sembrono. Lah pancen prayoganipun kualitasipun enjing setelah kita bangun salat tahajud, sare sedili terus arep subuh kae ngono kuwi kok arep subuh ramah seger makarya bunga atine. Wis tau le? Rumangsaku kaya wedok-wedok kae. Ya wis tau urung. Wis tau urung. Nek aku ya durung tong jenenge. Oh wis ding. Ora ding ora. Maksudnya intinya apapun itu yang penting yang berkualitas. Ya ini memang disunahkan, ini bukan disunahkan. Memang kalau menurut dokter wong hubungan suami istri itu minimal seminggu 3 kali. Minimal seminggu. Pamriye ben apa kuwi? Supaya pria suami tidak mudah terkena kanker prostat. Seminggu minimal 3 kali. Lan jenengan nek prai mah mancing. Ya, prai mah mancing gak 2 dina. Ya aku mancing kowe ndelok bojoku kok. Nek bojoku turune miring kiwa ya lek nguncalke walesan saka kiwa. Bojoku miring tengen lek nguncalke walesan saka tengen. Bojoku mlumah aku ora sido mancing. Mancing. Ngono kuwi ya. Pancen usia-usia nyon 40 ke atas. Tak tutuk walesan. Usia 40 ke atas kados kula panjenengan hampir 50 menika pancen harus banyak olahraga. Oh iya. Minum air putih. Mengurangi rokok. Betul. Nah, terus tidur yang nyon sewu kualitas. Nggih. Terus yo nek pas hiburan boleh, mancing itu. Ning yo angon wektu, bojo iku kudu diopeni. Wis tinggal wayangan terus, perai ra dikapak-kapak. Wong wedok ya padha nglakoni ya jenenge. Yo ingin. Ingin dikeperuk apa piye kok. Nggih, bakunipun sedya nderek bingah kemawon. Matur nuwun sampun kaping kalih menika sowan wonten Bukir Sari. Nggih, monggo wau pas jagongan kali kula Mas Slamet wau wis paring dawuh wis ngendika dhewe. Sune anakku lanang wayang aneh ngoten niku. Nggih, Mas Slamet. Alhamdulillah amin. Lho nek pengen kagungan putra kakung napa putri niku nek cara Mbah dhisik rak nganggo ilmu titen ya. Ilmu titen. Nek pengen di anak lanang glundungno tampang, kok nek tampahe mengkurep kuwi berarti anake lanang. Nek tampahe mlumah
Anake wedok. Nek kaya sampean-sampean niku tampahe pripun? Lah dhisik niku mbok kula glundungke tampah cementel pager terus dadi orang genah malah. Sehat laki-laki atau perempuan yang penting sehat. Nggih. Padha mawon niku kanugrahan. Kanugrahan. Ya, wajib disyukuri. Ngaten. Ngono ya, Mak. Ora kena di sia-sia. Amanah menika. Nggih. Ngaturaken panglipur. Menika wonten awala. Nggih. Khusus saking Mas Slamet ya. Ning mangke ingkang nyekar Kembang Rawi kan Gubuk Asmara. Ya. Sing nyanyi Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Oh iya. Samenika kagem Mbak. Sapa? Oh iki ana meneh. Ya. Oh ora udu. Iki apa? Dipun waos. Sik tak wacane. Dari Gegana 037 minta lagu Pepeling. Kalian Caping Gunung dipun jenglengaken. Ya. Mbak Apri mawon sing nyekar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mboten dados menapa wae ya. Matur sembah nuwun. Menapa rumiyin? Derek. Caping Gunung nggih. Nggih. Ayo, Lik. Semangat ya. Ya semangat no. Yo. Lebone cek jeru ora semangat. Nih ya tenan kok beda tenan Pak Suryane. Aku munggahno kaget. Malam ini Apri kalah cantik karo Mimin. Oh iya. Mboten cah ngendikake ngoten ndak bocahe nglokro. Apa iki jane nggone ya Padang kowe iki jane ketok ayu kaya sing ngendikake Pak Tino mau lho. Apa? Nek ketok ayu gone nggon petengan lho nek iki kok ketok. Ya ora nek bengi iki tetep aku ayu. Walah. Yo lugo. Saben bengi nyawa dimatke le tenan. Prayogane pancen ping 3 kok nduk nek agek pindho ngono iki seneng ganjil kok apa-apa. Kok angel men to lek kowe iki mbok nyoba ya nek aku ya. Ora ketemu seminggu kok seraten anangan men to dalangi. Nyoba nek aku. Ayo gak coba nek kowe. Pas ki lek. Nek kowe kok gomak kluthik ngono ki piye? Ya ora apa-apa, pancen rung pemanasan ki piye kakung sok ngono kuwi klewok-klewok. Apa terpesona karo kecantikanmu ya? Mbok menawa iso uga, Nduk, iso uga. Dadi pengen aku bulan baleni men katok lek sani. Lah yo. Lah kok le. Yen memajang hamong karo janer kuning. Iki mesti wis mapan apa-apa kena agak pisan kan biar kulino. Mas Mantri monggo. Nggih, kanca-kanca dipun siagakaken nggih, warga laras hebat kok. Dari nek roping teluro lagi pindho kok. Mas Mantri sepindah malih. Ya sepindah malih nggih. Yo. Saestu lho menika mboten matur dura lho. Iki kok nek kringete metu luntur lho. Pas itu ayu lho. Kok muring-muring. Piye ora beneran. Munduran, Nduk. Oh iya. Kira bukan tuwa. Iya. Apa? Dumateng ingkang kinurmatan Ki Sena Nugroho. Heeh. Menika nyun sewu napa kanca-kanca warga laras menika anggenipun penyan paring bebingah napa kirang. Amplop pun napa kirang napa dos pundi? Kok ngantek mung jenggleng kula mumbule kok ngantek do klewo-klewo menika? Nyun sewu kula nek keterangan penjenengan sampun full sesuai dengan nominalnya wis mumpuni kok bocah-bocah iki. Do sak penake dhewe. Lah, ini yang patut saya persalahkan. Ning nek saking penjenengan ki pancen mung crit-crit lho sing salah jenengan. Loh, ini kula klarifikasi dan sebelum saya menyalahkan kanca-kanca warga laras. Oh, lanange ketok lanange. Ah, sukimine metu ya. Saking penjen kok dos pundi le ngopeni kanca-kanca warga laras. Loh, aku le ngopeni ya wis apik-apik kok. Pun leres jumbuh kalian kadewasanipun piyambak-piyambak. Jumbo, jelas. Dari tembungmu karo kanca-kanca piye? Berarti Tembungmu piye? kesalahan ning gone kanca-kanca warga laras ora ning Pak Seno. Nah, aku ora tau salah kok. Karepmu piye? Nyambut gawe ora tenanan ora tuwajuk. Mung kon jengglenge kok angelan.
Jalukmu apa to? Jalukmu apa? Jaluk ngersake Dedek engko ngono wayahe. Alah. Duit ana hitungane mbok engko ngono lho. Kok senane gak wong wedok. Pisan kas mumbul nganti ora. Oh. Gelut ya gelut. Banget. Ayo, pisan kas. Ya. Yen memajang. Awang urung ditembangi kok iso arep mencolot to. Saking semangatipun kok ya. Oh iya. Yen memajang amung karo janer kuning. Alah. Tumbule kapan? Alah, mung sakmene ora kompak kaya cah ajaran. Mah kaya ngiringi wong rondo ya, Lek. Ya to pri nek karo kowe penak aku ora penak. Ya ngomong sing apik karo kanca-kanca Kanca-kanca warga laras sing Kaki Nurmada. Kegandengan kulon kok her-hering bintang tamu. Wah, Jarak 10 km gandane wis ngambar arum. Kok mung disepelekke mlio ya kesangeten. Monggo para coro-coro. Kok coro-coro. Kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca warga laras. Ya. Ya, budgetna pri? Engko kembang wae wetan guna Ya. Ayo mumbul. cekel saiki wis penak ra nggo kecethit. Sip. Kowe tau ta, Mas? Bojo ayo ki aku tau kecethit pernah. pacitan serewi jana Ya, penak. Iya. ayo wedok Wedok. Panas. Wah, jan. Bangane apa ngrungokke wedhus nglairke. Letong terus wedhus telek ora apa-apa. Innallaha ma'asabirin. Gampang. panas sudah Panas. Oh, tian. Coba anak panas sudan aring-aring capek ngene ya. Aku kok kaya terpesona karo desahane lho. desah Heeh, kaya arep napuk. Panas udan aling-aling capek Heeh. gunung Jian. Wah. lah mulai Kaya suarane kaya Mbak Yuni Buwaljina. kowe ae oh iya lho kaya dalake alah wis gampang juk kon ngajari sing angel wis tak angkat kok Natian wadan sarata lanang inumane banyu Ya, Mbak Apri apa Mbak Mimi? Mbak Mimin wae. ya, Lek. Dek jaman Iya. Tak lho. Dek jaman berjuang jarak kelingan
iki ana nganti demit ora ndulit setan ora doyan jarene wis manang katurutan sing dikadang biyen nate janji neng saiki apa neng gunung Mbak Mimin yo ya Lek nang gunung ya ayo nyanyi kok Lek yen mengko tak siri kabeh gunung sik ngopo sik kok nangis kok nangis ngopo malah nangis ki lho ngapa mau pas jenggleng aku digawe kejak tak tampa paribasan mbok menawa ki rasa kapange kanca-kanca warga laras karo aku ning bareng dibaleni iki dibaleni ping pindho nek kok rumangsa aku ning kene ora diwongke lah piye karepe dikebokke meneng kok kowe kowe bungai pas kowe penak terus pas aku iki lho oh Kalau gak ada wong-wongane kok. ora masalah wong-wongan kredibilitasku sebagai bintang tamu tersohor malam ini hancur kaya ngono iki gumantung amal perbuatan ora ana urusane amal buatan urusane ra ana menika urusane kowe nguwongke kanca liyane apa ora Bintang tamu tersogok kok di. Nyon sewu Mas. Wong nyambut gawe mong tinemong. Kowe pengen diregani wong kudu ngregani ana wong liya. Kowe pengen dihormati wong ngurmat ana wong liya. Wong sabar ya ana watese lho, Mas. Aduh, kayak kepiye to, Lek? Aku wis rande wong tuwa. Ning jasate wong tuwa aku kan ora trimake nek ngajak aku dadi plekono kaya ngono. Ya. Gusti. Gusti kamu aku. Aku nesu kok mak jogeti. Terano. Sengenono kayak bunga ini yang di atas penderitaanmu kuwi. Mas. Karmu ki do piye? Aku ki sedih glo iluku kaya malah do bungai. Ketat pidak jempol karo Pak Senodoan. Mbok wong iki kemang rasa wong Jawa ki bicara tentang kemang rasa. Pos seliro. Banget banget. Garukan lho, Lek, garukan. Mat garukan ra gagas kulino. Rumangsamu. Ya saiki digawe apik. Wis kene. Kene sayang kene. Halo, wis dianu. Ora mau ngebang-bang, ora mau nyem-nyemi lho menika. Kanca-kancaku nek nganti nabuhi glothekan tak pecate, Doan. Lah, penjara kedah tegas ngoten niku pemimpin sing tegas ya ngono kuwi. Iya. Pemimpin rakyat mau kalah karo bocah-bocah. Kene sayang kene. Tapi penjara ra kuat ngono kuwi sing dadi korban wong wedok. Wis Kowe iki pantes dikorbanke kok. Lho, wis bola-wali to agak ngendika ngono ae. Wis Tenan bela tenan mboten. Iki lho disdudang Mbak Apri lho rene. aja kakean nesu mesakno kala menjengmu kuwi lho, kok Le. Banget banget. Antek munggah miduk kaya ngono kok. Dan gawe ngono piye to? Gawe seneng aku sedih lho wae piye to. Oh, kowe keringete kon gulu nganti dlewer-dlewer kuwi. Jane iki jodhek gurnan ora to, Lek, kanggonan kowe iki. Manglapke, Pak. Oh iya kene. Wah, alah. Kok aleman kok ya. Rambian-bian ngono kuwi. Alah alah. Nek ngono ra wong wedoke ora gampang emosi. Ya Allah. Diketak tenan Apri. Jenengan kok aja bintang aja pilih kasih. Dupeh Apri suarane apik, Apri enom, Apri ayu. Pak sing mbok anu Pak Seno ki Pak. Sing nabuhi kanca-kanca kok iso sengeni aku ki piye? Nek jenengan tegas kanca-kanca ora bakal nglirwake. Pak Seno mah debrono kok. Kaos kaki mereke apa ya? Mereknya Sunda.
Wis ana nembang sing apik. Ingkang sae nggih. Engko kanca-kanca tak sengenane nek. Ngampel astanipun untuk menguatkan hati saya. Alah. Lho wong wedoke ngono kuwi ra ketok. Oke dugi ngriya gek dianu le. Ora kudu pamer kemesraan di muka umum ning gek dilapi ngangge remukan botol mengke. yen saya astanipun gatel. Ora. Iki kok aku gur semelang nek ngantek melepuh iki lho lek engko. Ati ya Allah tenan. Wong gelungane rambutnya lurus kok bodheke keriting. Alah, nek wong ra seneng ra kurang ing panacat. Ayo sing apik. Seger. Iya. Syukur. Nganggo syukur kok syukur. Aku iki ya kemayu kok ya. Syukur ngono lho. Syukur bisa nyawa. Nyamlang iki. Gunung desa dadi rejo. Dene ora Belmu metu. Gar ulang cabang bayi sing tak kandhut. Wiwit isih ana keluarga bane ibu wae. Gua kabar. Wiwit isih ana gua garbane ibu wae bapakmu. Ya ramamu wis ora tresno marang kowe, Gar. Yalah. Dheweke wis tak sia marang aku. Yalah, Get. Iki ana ning weteng kok kesusu metu, gek ndase wis inguk-inguk kaya ngono. Apa meneh nek sliramu besok wis lahir ning alam donya iki? Apa ora mati sia-sia karo ramahmu, Gar? Gusti. Mungkin nek keser tak mingkem dhewe. Jagat wasesaning Bathara. Kok ana priya kang mentolo marang garwane kang ditresnani. Yo tak. Kanca-kanca warga lan cilik nabuhi luar biasa kaya ngene kok. Matur nuwun lho, Cok, ora ngene iki. Menambah adrenalinku semakin. Kowe nyambut gawe nek rong metu keringet nganti sak grontol-grontol karo ngono ya, Le. Ya wegah napa bayarane wegah, gaji buta anu. Berarti iki brol. Durung metu to iki? Durung, ya wis. Tak kira urung. Syukur bisa nyawa. Dono bisa dadi raja. Wis mari ra nesune. Wis ora, Nduk. Iki puas aku, puas garapane kanca-kanca. Lah iya. Hot. Mung mergo aku mau selak
nesu wae. Kanca-kanca iki nek alus ya alus, nek kasar ya kasar. Nek mati nganggo pancen iringan iki digawe ngono. Alus terus ya ora penak ya nek kekasaran ya rekoso padha. Ya. Apa ta kuwi? Omongane iki sok waton nyelekop. Iya. Sapa? Mimin ae lho. Iya. Wah, nganti pindah neng cengel ngono kok. Metu iki lho. Kok sik lho jarum pentule ucul. Susu kok sapa iki kaya ngene. Lah le nyoblos ora kiwa tengen. Ora rumah saku kok kaya penak banget kok ora kena daging ya. Iya, arang jerone ming sepet kok ya, Mak. Ya, matur suwun. Ya, iki mau saking Gegana 037 minta lagu Caping Gunung wis diaturake no. Ya. Kono sing nyuwun Gubuk Asmara sapa? Dari Pinanganten. Oh ya. Diaturake dhisik. Ya. Gubuk Asmara karo Kembang Rawe. Ya, sing kepareng nyekar Pinanganten sakarone nyuwun Mbak Elisa. Oh iya. Mangga Di Elisa. Mbak Elisa. Monggo Lisa. Ya nduk. Oke, niki kalian Mbak Tatin mboten. Ayo siji-siji se, mosok kowe nembang Gubuk Asmara, Tatin nembang apa jenenge iki? Kembang Rawe. Kembang Rawe tenaga gamelane ora. Ya. Oke, niki nggih wonten pamundutan Pak niku. Apa? Saking Korea. Kowe? Saking Pak Kris niku nyuwun imbangono katresnanku. Oh iya. Kula ken nembang niku. Korea. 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 Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Iya. Tapi gimana? Berarti Gubuk Asmara dulu apa? Manut kowe, manut terserane nek Pinanganten Gubuk Asmara. Ya. Pamundutan Gandeng sing nyuwun Pinanganten sing nimbali bab Mas Slamet sing minangka Pinanganten kakung ya di pinakani rumiyin. Anice, selamat ge Mas Slamet. Selamat kali sinten? Slamet Selamat Jaya. Mas Slamet Jaya kali Mbak Estri. Mbak Estri Rahayu. Pak Estri ya kuwi Estri ne. Pak Estri ne Mas Slamet ya. Slamet. Mas Slamet ki kejaman Neil Armstrong nganti saiki yo isih ono terus ya. Lah kok iso? Lah yo Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Oh iya. Kowe jaman Saiki dhisik tetep. dengan selamat ngantek saiki. Oke niki dibawani nggih. Heeh. Nyingkar nyingkur wiwitane ngelak boten napa-napa Mbak mengke dehidrasi bahaya wis tuwa. Jarene iki nek ora trio ngene iki kurang sempurna. Lah iya, ning raga tuwa kuwi ngelak. Ya diglogok sih ke Mak diglotor. Glogok. Glegek kok glogok. Glogok. Wiwitane Aja sak botole dipangan. nyingkar Kulinane sak botole. nyingkur lingsem yen kemudan Neno. lelampahan kang wuri tresno tulus nadyan Gubuk Asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan
saya merati aku kowe dadi garwa matur sembah nuwun. Gubuk asmara. Ya. Sampun dipun pinangkani.